Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Dawuh pangandikanipun Gusti kasrat wonten ing tunggal Korinto setunggal ayatipun ingkang kaping 18 ngantos sekawan likur, nanging kula wau maos ngantos ayat selangkung awit inggih wonten hubunganipun. Para kadonipun Gusti ingkang kinasih, wonten ing mrika kaparingan irah-irahan salib Kristus adalah kekuatan dan hikmat Allah. Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, menawi kita merenungkan wonten ing gesang kula panjenengan sedaya dalam kehidupan ini, wonten ing mrika kula lan panjenengan saged ngraosaken bilih margi ingkang dipun kersakaken Gusti menika sulit untuk diselami dengan oleh hati manusia. Jalan yang diberikan Tuhan itu kadang-kadang tidak sesuai dengan apa yang menjadi harapan manusia. Seperti itulah tingginya langit dari bumi, demikian juga tingginya jalan yang diberikan Tuhan kepada manusia. Tetapi ananging kita mangertos bilih menapa ingkang dipun kersakaken Gusti Allah itu adalah yang terbaik yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Wonten sosmed banyak beredar kata-kata ini sebentar lagi mau ulang tahun. Ulang tahun kok ulang tahun virus, di mana bangsa Indonesia di bulan Maret ini jangkep 1 tahun. Anak-anak sekolah tidak bisa melihat bagaimana bangunan sekolah, tidak bisa melihat bagaimana Bapak Ibu guru, hanya bertemu di media dunia maya. Mekaten ugi guru-guru juga tidak ngerti bagaimana bentuk modele murid-murid. Kula lan panjenengan sedaya mungkin ada yang mengatakan kok koyok ngene kudu rakuhan, kok koyok ngene rasane, tapi monggo Bapak Ibu sedherek ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus Kristus, apa yang dikehendaki Tuhan dengan peristiwa ini adalah apa yang terbaik bagi manusia. Wonten ing ayat 18 kala dipun ngendikaaken awit pawarta bab salib iku pancen dadi kabodhoan tumrap wong kang bakal tiwas. Berita tentang salib itu menjadi suatu kebodohan, menjadi suatu anggapan kebodohan bagi mereka yang memang dipersiapkan untuk binasa. Kenapa? Karena mereka boten pitados dumateng sosok pribadi Yesus yang mau mati untuk manusia yang berdosa. Mereka enggak bisa, enggak mau percaya, enggak mau menerima bahwa Yesus itu adalah pribadi yang menyelamatkan manusia. Mekaten ugi mereka
juga enggak mengerti, enggak paham bahwa kematian Yesus itu bukan titik, tapi wonten ing mriku mereka harusnya tahu bahwa kematian Yesus itu adalah proses di mana Yesus akan menyelamatkan manusia, dan pada saat kematian itu juga membuktikan bahwa Yesus sudah menyelam di dasar yang paling dalam, dan dibuktikan dengan kemenangan, yaitu pada saat Yesus bangkit, di mana kuasa kematian tidak bisa membelenggu Yesus, sehingga disitulah ada kemenangan yang sejati. Kematian Yesus adalah kematian orang-orang yang dikasihi, yang sudah dilebur dari dosa. Kebangkitan Yesus adalah manusia hidup diperbarui. Manusia hidup diperbarui untuk hidup di dalam kemenangan. Hidup dari bebasnya dosa. Wong kang uripe ana ing pepeteng dipindah, dientas ana ing pepadang. Hidup baru bersama Kristus Yesus. Mboten sedaya tiyang ingkang saged nampeni perkawis menika. Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Kenging menapa? Kula matur kula tidak semua orang bisa memahami, karena mereka hanya melihat jasmaninya, tidak melihat bagaimana di balik semuanya itu secara rohani. Wonten ing ayat kala dipun ngendikaaken wonten kalih golongan, ada Yunani, ada Yahudi. Wonten ing mriki juga kula aturaken bilih proses ingkang dipun jalani Yesus, di mana manusia melihat itu semua, merasakan itu semua. Dalam arti kata, wonten ingkang purun nampeni, wonten ingkang purun pitados, ning wonten ingkang boten purun nampeni, boten purun pitados. Mereka yang tidak mau menerima, tidak mau mendengar, mereka yang akan dan sedang berjalan kepada kebinasaan. Tetapi ananging wonten ingkang purun nampeni, purun menerima, mengamini pitados, merekalah adalah orang-orang yang sedang berjalan pada keselamatan yang diberikan oleh Yesus Kristus. Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Kalau kita mangertos saking waosan di ayat 18 sampai 20, di sana wonten ing mriku dipun ngendikaaken dawuh pangandikanipun Gusti menika kekuatan tumrap tiyang pitados. Kekuatan tumrap tiyang pitados. Wonten ing pundi dawuh pangandikanipun Gusti menika mbuktekaken wonten pangosipun Gusti Allah
ingkang sampun ngalahaken kuwasipun dosa, ndadosaken manungsa ingkang sampun dipun pilih ingkang purun nampeni menika saged nampeni kawilujengan. Gesangipun diperbarui terus dengan firman Tuhan. Menawi kula panjenengan sedaya maos wonten ing ayat 19 ngantos ayat 2. Ayat 19 ngantos 2 wonten ing mriku dipun ngendikaaken, Allah membinasakan hikmat dunia, ingsun bakal lebur kawasisane para wong wasis. Gusti Allah lebur kawicaksanan hikmat dari dunia, sebab manusia tidak bisa memperoleh keselamatan dengan pikiran manusia secara pribadi. Wong nek nglakoni apik, wong nek nindakake apik, engko ya mesti apik ke depannya. Baik-baiklah kamu melakukan yang baik, memberikan yang baik, perhatikan dengan sesama. Saudara kita mengatakan, beramallah yang banyak, maka amalanmu diperhitungkan. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kula lan panjenengan sedaya mboten diulangaken mekaten. Kita semua tidak diajarkan untuk seperti itu. Terima Yesus, lakukan apa yang dikehendaki Tuhan Yesus. Wonten yang saya percaya sama Yesus, saya menerima Yesus secara pribadi, saya juga sudah memberikan berkat Tuhan untuk membantu sana sini ke gereja, belum sempat. Persekutuan nanti aja. Yang penting Tuhan tahu saya bekerja terus, dan saya sudah memperhatikan orang lain dengan berkat yang Tuhan sudah berikan. Boten mekaten ingkang dipun kersakaken Gusti. Manusia tidak bisa melakukan usahanya sendiri untuk mendapatkan keselamatan. Kula lan panjenengan diulangaken bilih keselamatan itu diterima karena anugerah Allah. Beriman, buktikan iman kita di hadapan Allah. Milo pernah kula aturaken dumateng panjenengan sedaya bilih suatu saat kula ditakeni tiyang, kowe iku piye kok iso percaya karo Yesus mbok dadekno Tuhan iku piye? Yesus kok mbok akoni sebagai Tuhan iku piye? Kowe kok percaya Yesus sebagai Tuhan iku piye? Bapak Ibu, dengan kemampuan saya saat itu kula matur wonten piyambakipun boten mangertos masalah Alkitab. Ananging kula matur wonten kitab kula teng Yohanes 1 niku tertulis seperti ini. Terus teng Yohanes 11 niku ugi tertulis ayat 6, tertulis seperti ini. Niku kula amini, niku kula akoni, iku kula pegang bahwa Allah Bapa itu sudah berubah menjadi
manusia, karena kemahakuasaan Allah tidak akan bisa dilihat oleh manusia. Allah perlu datang sendiri dalam diri Yesus Kristus. Karena pada dasarnya manusia itu gak percaya nek ora ana buktine. Pada dasarnya manusia seperti itu. Sehingga menika ugi yang diagung-agungkan dening orang-orang Yahudi. Kalau ndak ada tanda, kalau ndak ada bukti, nonsen. Pada dasarnya manusia itu seperti itu. Gak percaya nek ora ono bukti. Kuasa Tuhan menjadikan manusia tidak bisa menjangkau ke sana. Kenapa? Karena manusia sudah dosa. Mila wonten ing Yohanes setunggal dipun ngendikaaken men Allah pribadi rawuh wonten ing alam dunya. Wonten ing pribadi Yesus. Allah, Yesus, Roh itu satu. Rak kecandak pikirane sing kula terangke. Nggih pun pada akhirnya kula namung mengatakan biarlah saya yang menerima itu, nek panjenengan gak bisa menerima monggo. Saya sudah berusaha untuk menjelaskan, bagi saya tidak ada jalan lain untuk memperoleh keselamatan. Tertulis di dalam Yohanes 14, akulah jalan, kebenaran dan hidup. Menika ingkang kula lan panjenengan diulangaken. Pramila menapa ingkang dianggep donya berita tentang Injil, berita tentang kawilujengan, itu adalah kebodohan. Mereka menganggap seperti itu. Itu adalah kebodohan. Tapi tumraping kula lan panjenengan, tumraping orang-orang yang percaya, itu adalah kekuatan, itu adalah hikmah yang dari Allah. Itu adalah kebenaran yang sesungguhnya bahwa Yesus Kristus, salib itu adalah keselamatan bagi orang-orang yang percaya. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, wonten ing ayat 21 kala dipun ngendikaaken lan sampun kula aturaken, mustahil manusia bisa menyelamatkan dirinya sendiri. Mustahil manusia bisa melakukan kebaikan-kebaikan dengan sempurna sehingga memperoleh karunia kasih dari Allah. Di situ dijelaskan Allah datang sendiri dalam pribadi Yesus Kristus, dan jalan salib itu harus ditempuh. Itu bukti di mana Yesus harus melakukan apa yang Allah kehendaki. Salib itu proses yang harus dialami oleh Yesus. Tapi sekali lagi kula aturaken, kematian Yesus di kayu salib itu bukan titik. Tapi kematian Yesus itu akan dilanjutkan dengan kebangkitannya, kemenangannya, dan pada akhirnya kita tahu bahwa Yesus Kristus naik ke surga. Naik ke surga tenono aku kowe nang kono. Tugas tanggung jawab yang harus dilakukan oleh Yesus
diberikan tugas itu. Dan ada roh yang diberikan oleh Yesus yang akan menyertai manusia yang ditinggalkan di dunia. Yesus belum kembali ke dunia, tapi tanda-tandanya sekarang banyak kita dengar, banyak kita lihat. Monggo Bapak Ibu Saudara ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, di akhir zaman di mana dunia semakin diguncang dengan hal-hal yang mungkin tidak bisa diprediksi oleh alam pikiran manusia. Tapi itu semua terjadi dan Allah menghendaki seperti itu. Bapak Ibu Saudara ingkang dipun tresnani Gusti Yesus, monggo kula lan panjenengan sedaya tidak sibuk seperti orang-orang Yahudi, tidak sibuk seperti orang-orang Yunani yang meminta tanda dan mencari hikmat manusia. Wong sing pinter, wong sing akale bagus, wong sing iso segala sesuatu yang bisa dinalar, itulah yang harus kita terima. Mboten mekaten ungkapan kula Bapak Ibu Saudara ingkang dipun tresnani Gusti Yesus. Orang Yunani menganggap bahwa orang yang dihukum salib itu adalah orang yang mempunyai dosa yang besar. Itu adalah kutuk bagi pemikiran manusia. Dan kita tidak bisa melepaskan kenyataan bahwa Yesus Kristus mati disalib. Di kanan kirinya ada dua orang jahat. Tapi kita memahami bahwa penderitaan Yesus, salib yang harus diterima Yesus itu semua adalah karena dosa dan kesalahan kita masing-masing yang ditanggung oleh Dia. Monggo Bapak Ibu Saudara ingkang dipun tresnani Gusti, kula lan panjenengan saged mbandingaken ayat menika kalian mangke wonten ing griya, wonten ing dalem panjenengan waos Yesaya 53. Panjenengan mangke waos kula maca niki nangis. Semuanya belum terjadi. Yesus belum diberitakan ada di dunia. Ini dalam perjanjian lama. Tapi peristiwa yang akan dialami Yesus sudah diberitakan. Yesaya 53 ayat 1 sampai 12 mangke saged panjenengan maos wonten ing dalem. Ning sakmenika kula badhe maosaken ing ayat 11 tok. Sawise nyawane nandang sungkawa panjenengane bakal mirsani pepadang nganti tuwin adiningsun iku sarane wong bener bakal ngleresake wong akeh kalawan kawicaksanan lan ngrembak pialane wong-wong mau. Bapak Ibu Saudara ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. 1 Korintus 1 ing ayat 24 kala wau dipun ngendikaaken nanging tumrap para kang katimbalan wong Yahudi wong kang dudu Yahudi Sang Kristus iku dadi kekiatane Allah lan kawicaksane Allah. Panjenengane bakal ngleresake wong akeh kalawan kawicaksanane. Panjenengane ngrembat
pialane wong-wong mau. Pramila Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Bagi Allah, perbuatan sebanyak berapapun tidak bisa membayar hutang dosa manusia. Hanya Dia, Yesus Kristus sendiri yang harus hadir, bertindak dan melakukan sesuatu untuk menyelamatkan manusia. Monggo Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Gusti maringi kawilujengan dumateng kula lan panjenengan. Gusti maringi pangapuntening dosa kula lan panjenengan. Gesang kula lan panjenengan, gesang ingkang tansah katuntun ing margi kalersani. Amin. Kita berdoa. Matur nuwun Gusti dawuh panjenengan kepaduka paduka ingkang suci wonten ing gesang kula sadaya para kagungan paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Menawi paduka tasih mesane wonten dosa ingkang sinten, Gusti ingkang paring pangapunten. Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rezeki kawula sak cekapipun dinten punika. So paduka mugi ngapunten kalapatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalapatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun manus katandukaken dhateng panggoda nanging mugi sampun paduka walaken saking biyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa ingkang mulya langgeng ing salamu langgengipun. Amin.